Kunjuk sedaya para tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh matur sembah nuwun rawuhipun ugi matur sembah nuwun awit pandonga saha restunipun ingkang sampun kaparengaken dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Subhan kalian Ibu Nahid tiyang sakeluarga. Tertamtu sinambing rahapi dedhaharan sarta unjukan kang sampun samapta kang sampun sumadyo ugi badhe kula aturaken panglipur wardaya arupi gegendingan lelagon sinarengan yoga laras campursari. Dalu punika kula sakanca saking yoga laras sowan ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Subhan kalian Ibu Naid sakeluarga boten sanes anggenipun kagungan kersa nggih ngitenaken ingkang putra kang kinasih nggih menika M Fahri Alfarezi kanthi menika kula sak kanca ugi nderek ndedonga mugi punang ingkang dipun tetakaken dadosa putra ingkang pinter langkung diwasa ing samangke mugi tansah migunani tumraping nusa bangsa lan agaminya. Langkung-langkung mituhu dhateng dawuhipun tiyang sepuh kekalih. Kejawi saking menika ing samangke pandonga kula sak kanca paripurnanipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Subhan kaliyan Ibu Nahid mugi tansah manggih ing kabagyan manggih ing kamulyan tebih ing sambikala sinaketaken dening wahyuning Ilahi. Amin Allahumma amin Allahumma. Mugi ginanjar kawilujengan panjang yuswa saged momong dhateng putra wayahipun. Ketingalipun siap-siap nggih Bu nggih. Hati-hati mawon lenggahipun teng lemah mangke kerubung tengu mangke kacun. Yuk sampun samapta ing gati sawiga ing diri kadang-kadang yoga laras campursari yang dalu punika badhe enggal atur panglipur wonten ngarsa panjenengan sami matur sembah nuwun sedaya rawuhipun para kadang-kadang wonten kanan panggung wonten ing kiring panggung sedaya matur sembah nuwun sugeng dalu. Yuk langsung kemawon sumangga kita witi sareng-sareng sing arengan yoga laras campursari kanthi atur sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoga laras sugeng dalu sugeng pepanggian Kunjuk sanggang ini para rawuh kakung sumawudu putri kang satu dan kinurmatan putri kang katebek kemawon rawuh monggo baturi lengkapi narak wonten papat panenggan kang sampun sumadyo niki sowan ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Subhan kaliyan Ibu Nahid sakeluarga. Hey yeah. Sepisan malih ugi sekali lagi kaucapan selamat dan terima kasih untuk keluarga besar Tegar Audio Gumilang Entertainment lan sedaya para tamu dan yang sampun kepareng rawuh tertamtu matur sembah nuwun ugi panjenenganipun Bapak-bapak Limas Bapak-bapak Hansip yo kalaras ayo
matur sembah nugi katur ibu-ibu Sinoman yang dalu mriku derek mangkat yo matur sembah nuwun panjenenganipun. Matur sembah nuwun sepisan malih kunjuk dumateng ingkang hamenggugati pepundhen kula panjenenganipun Bapak Sebagan kaliyan Ibu Nahid ingkang sampun paring kapercayan paring kapitayan dumateng kula sak kanca saking yuga laras campur sari. Kalodhangan dalu menika sampun sampameta ing gati saweging diri namun boten langkung kula ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng sedaya para sepilenggah para sesepuh pini sepuh haji sepuh sesepuhipun lingkungan sesepuhipun agami ingkang tertamtu dari dalu menika derek Cegawungon paring edi pangestu dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sebahan kaliyan Ibu Nahid sakeluarga. Sembah nuwun ugi kagem bapak-bapak linmas utawi bapak-bapak hansip ingkang sampun derek panjang kuyung dalu menika ugi pepundhen kula salam talim kula kunjuk dumateng bapak-bapak RT, bapak RW ingkang sampun kepareng rawuh atur paring pangestu dumateng Sohibul Hajat. Yuk sampun samapta ing gati saweging diri dalu menika widodari yuga laras ngiras pantes hanepangaken wonten ngarsa panjenengan sami sinarakan vokal yuga laras ingkang mijil saking Kahyuwangan Suralaya. Ica Rusmala ayo jarane peci numpang karo bayi para mantri jek-jek nang jarane katepangaken menika pinaringan asma Dek Ica Anggrahini ora Anggrahini kang sampun samapta ingkang samangke badhe ngaturaken pangke purwata ngarsa panjenengan sami wonten ingkang salajengipun mijil saking tlatah bumi Kartini Jepara Sinta Aulia Yoga Laras. Wonten ingkang salajengipun merupakan salah satu bintang tamu yang sudah melanglang buana di dunia entertainer. Sengaja bintang tamu malam ini kami hadirkan dari kota bumi Mina Tani Pati. Hadir ingkang salajengipun badhe katepangaken wonten ngarsa panjenengan sami Nyai Yeyen Yoga Laras. Ya. Tertamtu tetegiganipun menika katingal mencorong tejane kadidening sinaring rembulaning tanggal 15. Namung taksih setunggal malih kang badhe katepangaken wonten ngarsaning panjenengan sami Parok Suromenggala Kiai Ageng Genjik Yoga Laras.
ben dadi sawe gini pramila saiki menika monggo sinarengan Tegar Audio Gumilang Entertainment yo Galara Campur Sari epot epot Acarita Ariko Samono Lampahira Sang Bratasena katingal munggah gunung mungguh jurang amrang golek mungsuh opati ngelmu kasampurnan jati ayu bom susu ing angin Lampahira Sang Bratasena wonten ing piring kali betawan yo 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 ya
ya. Kolaborasi seni campur sari kalian seni Riok Ponorogo Senderewe. Ya. Ayo dol. Yuk. Jaran.
Matur sembah nuwun salam pembuka tembang pambuka tembang kebesaran dari Yoga Laras